Angel dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido. Nek lucu kok dikira ming gojekan. Lah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing dulu? Oh. Pak. Rene. Lah ngopo? Asaku senget kok kene gabung kene. Iya. Wis nang kene jagongan wong papat bae. Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Jebur sing dilarangi ora mung merokok ya, Truk. Heeh. Pentas barang ya dilarang, ha ya wis ora apa-apa. Pokoke nampa apa anane. Ha iki ngene, aku ngono. Wah. Ha iki dhewe ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakane Dan ponakane Dan. Pokoke nek kono omong dimentake ya, Truk. Ya. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Lendo pome konceng kumalutuk guntur ketop lumembak penyoku mambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati iladal nganti persasat kaya ngenteni sluming palwa gabus kumambang ing sila Kresna kaitungi telung kedheping paningal ora pok buka koris loma tangkep panyuwunku ora mbok turuti wae gawe sungsang bawana balik Kayiwangan Suralaya.
Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Awerkensang Warudayang Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Punapi Adi Guru Wanter amiji dateng wiswanipun ing Rawa Sidik Pangdal-dal ingkang rangka pun Bathara Narada Kakang Narada sasampunipun lenggah ing langkung prayogi Sarawu paduka Kakang Resi winantu ing Suka Basuki Kakang. Nggih tansah pinanganing kawidatan. Nering sambi kala swanipun ing neraka ing Sidik Pangdal-dal mangya widodha sowan kula Niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing neraka kunjuk sa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula pun dicundhaka panglingga murda Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing neraka ing Sidik Pangdal-dal di. Bathara Indra prayoga nanggonira ngadhep ngarsaning pun Rama nggih Bathara Indra. Lho inggih. Kanjeng Rama Bukul. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka. Kanjeng Rama Bukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Iya Indra lun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula punding cundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula Bukulun. Kakang Narada mesti kemawon ndadosaken kejot raos sing manahipun Kakang Resi krana dinten sakmangke Kakang Narada kula biji sowan wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Kakang Resi Kanika Putra mila sepinten kalepatanipun ingkang rayipun Manik Maya diagung pangaksama paduka Kakang Narada. Dinten sakmangke kula boyong rawuh wonten ing Bali Marti Kunda Manik Kakang Resi Kanika Putra. Alah di sampun dados kewajibanipun ing neraka Sidik Pangdal-dal tansah mastuti dhateng sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru jernyatanipun paduka menika dados nalindraning para Jawata. Sedaya wonten ing sandhap panguwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila sampun ngantos kakersakaken ing wanci rina nadyaning wanci ratri. Ing neraka Sidik Pangdal-dal boten badhe suwaling kayut tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung ndadosaken gugup raos sing manahipun ing neraka. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata mongko beneh kelan adat ingkang sampun Adi Guru. Kakang Narada, Adi Guru wonten dawuh. Kakang Narada mugi andadosna ing kawuningan sampun sawetawis wonten muganipun titah nanging sanes titah sewantah ing wujud menungso menika mboten sawetawis wekdal ingkang kepengker mbok menawi Kakang Narada tasih kemutan anggenipun Kakang Narada nampi suwanipun Gajah Sena inggih menika turun Gajah Irawana ingkang sakmangke nyuwun kasuwargan jati tumunten dipun semayani dening Kakang Narada dinten sakmangke Gajah Sena lajeng alampah tapa PP wonten ing repat kepanasan menika badhe kula rembak madyaning pahaman Datul ing Bali Marti Kunda Manik menika Kakang. Inggih. Sawetawis panci mekaten. Gajah Sena sawang kersanipun ing neraka Sidik Pangdal-dal piyambakipun motah badhe nyuwun kasuwargan. Monggo nyatanipun swarga menika papanipun para titah. Jer Gajah Sena menika nuwun sewu nadyan turun Gajah Irawana. Nanging wujudipun satu kewan menika mboten pantes menawi dipun dadosaken tinggal kalian para titah ing manjing wonten ing swarga Nurkastuba. Mila tumunten ewaya manahipun ing neraka Sidik Pangdal-dal tumunten Gajah Sena kula dhawuhi supados anengga sawetawis wonten ing repat kepanasan. Namung ing dinten sakmangke menika dereng wonten pangandikan saking Adi Pramesti Bathara Guru dipun keparengaken lan botenipun Gajah Sena manjing wonten ing kasuwargan menika wonten panguwaos paduka Adi Manik Maya. Mila dinten sakmangke menika wonten kalodhangan pepanggihan wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Tumunten kula cumadong dawuh kula cumadong dawuh menggah kados pundi supados sakmangke ngrampungaken perkawisipun Gajah Sena menika. Menika ingkang setunggal. Inggih, Kakang Narada. Mbok menawi Adi Guru kalih piyang wonten bab angka kalih ndadosaken gara-gara kayiwangan. Sumukipun kayiwangan ngantos sundul ngawiyat Kakang dipun sababaken saking atmajanipun inggih menika titah paduka wayah paduka pun Prabu Pandu Dewayana kaliyan Dewi Kunti Talibrata ingkang wujud bungkus ingga sapringgi menika sampun gangsal welas warsa
Bungkus menika mapan wonten ing wana Tibrasara kasetrakaken dening Prabu Pandhudewayana. Ewadene dinten samangke dereng pecah saking bungkus. Mongko saya dangu, saya ageng ketingal. Bilih bungkus menika tansah greng-greng tuwin ngedalaken Prabawa lesos wonten ing telenging wana Tibrasara. Nah menika di ndadosaken sababipun kayiwangan nggadahi daya panas ingkang ngantos damel geger para Jawata. Ing mekaten Adi Guru daya-daya sakmangke kula aturi paring dawuh. Menggah kados pundi kerampunganipun perkawis menika? Babakan bungkus kalian Gajah Sina menika monggo kula aturi paring pangandikan ingkang Raka Istri pangdal-dal nedya mastuti dhateng dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Manikmaya. Andra ingkang puspita rum sami panci dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata. Sampun wonten margi ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Rada. Tumuntun matur mbabaraken di kados pundi pangandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada ingkang sepisan titiwahyaning mangsa kala sampun paripurna kasutapanipun atmajanipun Pandhu ingkang wujud bungkus ing mapan wonten ing wana Tibrasara. Atmajanipun Pandhu ingkang wujud bungkus menika sampun titi wahyane mangsa kala medal saking bungkus. Nggih, lajeng nanging pecahing bungkus menika mangke boten badhe saged pisah. Tuwin wonten gandeng cenengipun kaliyan Gajah Sina. Jernyatanipun Gajah Sina boten saged minggah wonten ing kasuwargan jati nanging kasuwarganipun Gajah Sina kedah tumimbal lair malih wonten ing Madyapada. Oh mekaten, inggih. Mila ingkang saking menika Kakang Rada kula aturi merpeki dhateng pun Gajah Sina. Paringana dawuh bilih piyambakipun badhe nampi kasuwargan menawi saged ambedah bungkus ing mapan wonten ing wana Tibrasara ing angka kalih. Kakang Rada kula aturi dawuh kaliyan Atmaja Ulun Bathara Bayu kinen paring sandangan kaliyan atmajanipun Prabu Pandhu ing mapan wonten ing telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa. Mapan wonten lebeting bungkus. Mekaten di inggih jumbuh kalian busananipun Bathara Bayu. Jernyatanipun menika dados atmaja siswanipun Bathara Bayu Kakang Rada. Sedhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing prastawa dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru boten dina dongkap anggenipun ing Raka nampi. Tumunten dinten sakmangke benjang menapa kalilanan pinanggih kan Bathara Bayu miwah merpeki dhateng pun Gajah Sena. Boten ngentosi benjang menapa mangke dinten menika ugi Kakang Rada kula paringi palilah nilaraken bali marti kundha manih tumunten manggi kan pun Bathara Bayu menapa dene Gajah Sena. Kekalihipun menika boten badhe wonten sambung cenengipun antawisipun Gajah Sina kaliyan atmajanipun Prabu Pandhu inggih wujud bungkus menika Kakang. Ah nggih ngestakaken dawuh. Menawi dinten sampeyan kalilanan kula madal saking bali marti kundha manih kula nyuwun pamit di Kakang Rada ngatos-atos pamujinipun Adi Guru ingkang kula suwun muga-mugi lebda ing karya ingkang Raka Istri pangdal-dal mugi-mugi tansah mangya widodane skala Kakang Resi Narada. Nggih Adi Guru.
Bathara Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Wonten dawuh kula. Budana sangganing para jawuting padha gantung sebo. Jeneng ulun ya mlebu jroning kedaton. Ri ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Lawan aku ana wigati apa? Bathara Bayu. Ana dawuhmu apa? Pulun Bathara Antarada nimbahi kelawan jeneng kita babar pisan ora nanging iki minangka dadi lantaran dawuhing Sang Hyang Jagat Girinata ana kewajiban ingkang kudu kita sangkul. Kewajiban ingkang kudu tak tindakake. Ngene. Gandeng dina samengko iki ana titah ingkang lair ora kaya dene lairing menungsa lumrah ya kuwi atmajaning Prabu Pandhu ingkang lair wujud bungkus mongko kasetrakake ana ing telenging wana wis 15 taun bungkus kuwi mapan ning telenging wana ya mung eloke bungkus sing ora mangan ora ngombe mau 15 taun teko isih urip katon nggone tansah gumlundhuk greng-greng sarta ngetokake Prabawa Lesus Prakempa ya mula tumuli Sang Hyang Jagat Girinata dawuh karo panjenengan ulun Bathara Bayu kinen manjing telenging bungkus kita kinen maringi busana lan atmajaning Prabu Pandhu ingkang 15 taun telenging bungkus mau. Sandangan ya. Miturut ngendikaning Adi Pramesti Bathara Guru sandangane tan prabeda kaya dene jeneng kita. Sumping pudak sinumpet kelat bau bali bar manggis ingkang binatang kendakane kampuh Poleng Bintulu kalung Nagabanda. Ya. Kampuh Poleng Bang Bintulu lho. Iya. Dikai kathok jero aja ming kampuh tok. Wah, iya. Kuwi ya poleng. Sakaremu nek kuwi sakaremu. Poleng apa ora iki sakaremu. Wah, iya. Ngono ya, Nger? Yo. Sago. Sago. Yen pancen kita sago gake mlebu jroning bungkus. Kita kudu dandani atmajaning Prabu Pandhu. Rada bapakku arep tindak menyang endi? Aku tak mrepeki karo pengamuing si Gajasena. Yen ora dindakake pengamu, wah saya ngrusak kayangan Suralaya galuh to sawangen. Repat kepanasan wis mosak masek ora karo-karan diamuk karo si Gajasena. Yo, sewang-sewangan aku tekamu ning kono Tik Brasara manjing telenging bungkus aja kedisikan tekane si Gajasena. Dalu pangestu budal dina iki. Banyu iki ngendi lho? Ana dewa kok disemprot nganggo telale. Ha, klebos kabeh iki. Wah, gajah edan ora. Gajahne jenenge Gajasena ya gajah edan. Wis kaya ngene. Apa-apamu? Lho kok apa-apamu piye? Aku ngamuk mergo dewa ngapusi karo aku. Lho, ngapusi perkara sing endi? Nalika semono aku sowan kersaning Hyang Pikula Narada. Diparingi dawuh kon tunggu ning repat kepanasan bakal nampa kasuwargan ning nyatane tanteni sepana-sepene ora ana kabar saka para dewa mula ora aneh yen gempung rasaku tumuli aku ngamuk ana ing repat kepanasan tak orak-arik supaya dibuka kori selo matangkep ora bakal dibuka bukae jam 5 jam 4 lagi ngamuk aja ora bakal dibuka.
Aja sembrono aku nesu tenan. Iya, aku ngerti nang kita. Kita nesu tenan iki aku ngerti. Lah wong apa-apa tok dukiri, watu-watu tok dukiri. Kabeh tok rusak bubras langkrah kaya ngono. Sabar ya Gajah Sena, sabar. Sing jeneng wong gayuh kasuwargan mono ora teko penak kaya kita kuwi. Selagine titanyeng gumlar ning jagat titanyeng urip ana ing jagat wae kepengin gayuh kasuwargan tansah tumindak ingkang becik netepi marang kapercayane manembah marang panguwasaning Gusti manut karo kapercayane dhewe-dhewe kuwi wae nek nganti klepetan dedosan sithik kudu nyaur nalika arep gayuh kasuwargan. Lah kok kita sejering gajah kok penak banget njaluk swarga iki anggape swarga iki sing gawe mbahmu to ya. Ora ngawu gawar ngawur swarga kagungane sing gawe urip. Monggo swarga iki papaning para menungsa ingkang wis tramakake uripe jumbuh karo apa kang dadi jejere. Yen pendhita-pendhita sing apik, yen ratu-ratu sing becik, yen patih-patih sing becik. Kelakuane lan tindak tanduke nalika urip ning alam padang kuwi bakal gayuh kasuwargan. Lha ora gampang. Ora gampang apa dumeh kita kuwi turu ning Herawana iya. Apa dumeh kita kuwi turu ning Herawana gajah titianing Bathara Indra ora mesti. Ora mesti kita terus gampang entuk kasuwargan. Budaya aku entuk kasuwargan ya saka para dewa, ora ya saka para dewa. Yen ora menehi kasuwargan saka kula gading Kose kanjur ngamuk kanjur apa pardi gading apa pardi gading. Sak kepenake dhewe ya. Iki ana dawuh saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Dawuhe piye? Ya kita kuwi sing apik, sing basa. Lah kita ki wing gajah ulun dewa kok ngoko. Dewa kok ya gedangkrang kaya ngono. Lungguh ngisor telale diplungkerke ora kok telale wis ra kanggo kok ngeceng-ceng kaya ngono. Ah, wis ora apik iki. Nek ra kanggo ki ditekuk. Ora rekoso le nggawa. Yen kita manut karo dewa monggo bakal tinarbuka dalan ing kasuwargan. Wis wis. Mekaten Bu Ulun. Lah iya. Ayo kok tengok ngisor. Lah. Lah. Ditekuk teralene. Nggih. Ben aja ugat-uget tok linggui. Nggih. Ah senengane do ngumpani kok. Inggih Bu Ulun. Iya, iya. Kados pundi dawuhipun ngene. Gajah Sena kita kuwi ora duwe wenang antuk kasuwargan padha karo Tita Sawantah ana bedane. Inggih. Mula apa kang dadi gayan kita bakal diudaneni dening Sang Hyang Jagat Kirinata waton. Kasuwargan kita dudu mapan ana ing Kayuwangan, nanging mapan ana ing angganing Tita tegese kita kudu tumimbal lair meneh ana ing angganing Tita. Waduh, nah ingaten menika sanget panjangka kula. Kula mboten badhe purun lan kula mboten badhe narimaken malawi kula kedah tumimbal lair meneh anggenipun wonten Tita. Tetep kula badhe nyuwun kasuwargan jati. Walah wangkal. Ya wis kene wae saiki. Kita mudhuna ning jagat, dewa ora bakal dara kelan jeneng kita. Kita mudhuna ing jagat, penere ana ing wana Tik Brasara. Ing kono ana wujuding bungkus. Bungkus kuwi mau putraning Prabu Pandhu Dewayana kelawan Dewi Kunthi ingkang wujud bungkus 15 taun bungkus mau mapan ning wana Tik Brasara. Bayi ing mapan jroning bungkus kuwi mau durung tekaning mati ning isih urip. Janji kita iso mateni bayi ing mapan telenging bungkus mau lan iso bedah wujuding bungkus. Kita bakal antuk kasuwargan. Nyuwun pamit Bu Ulun. Dawuh. Sesuk meniki tak bedake ya, aja tak padake. Aja tak padake Durna karo Bathara Narada itu tak padake. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pangapunten Bu Ulun. Ya, ya wis ora dadi ngopo. Apa-apa kok njartok gawe blak-blak, blak-blak trungdet. Ah. Digateke ya penyarian. Inggih ngestaken dawuh. Menika dawuhipun Bathara Brama. Oh, ora ngawur penyarian. Aku rakon apa-apa kok. Jangan wau nyasmitani. Ora nyasmitani. Aku lagi golek rek. Wo. Ancen dewa-dewa iki ancen nenengake tenan. Ah, dewa iki nenengake. Saya nek wis akhir bulan ngene iki
Guyune dewa-dewa ki renyah-renyah kok. Ora kencang warudaya kan. Ana sing direwangi ora bali ning kayangane. Trima ngenteni purnaning gati. Ora apa-apa. Ora apa-apa nek jan Betara-Rada kudu tekor ngliwet sing rada akeh. Ning ora dadi ngapa ya. Nek ora ana kuwi dhuwit iki ora teko. Kaya tuyul nek bengi ngalor kidul. Nanti Betara-Rada dilokke karo Bathara Pathuk. Kulon Betara-Rada tuyul denggul matos kuwi. Wonten tiyang gundul ngalor kidul. Ora ngrembug sing werna-werna butuhe tuyul nang aduh apa? Engko sampeyan Tik Brastara kudu bedah, Gajah Sena kudu tumimbal air meneh ana ing jagat. Wah, nyenengke ya, Tru. Iya. Nih ya satu bulan terlewati dengan sangat cepat. Iya. Iki di bulan terakhir bulan September. Wayang Slimen dipersembahkan oleh Sugeng Ambalwarsa kagem Bapak Yohanes Bambang Hirnowo ingkang yuswa kaping 53 taun. Mugi pinaringan umur panjang sehat, barokah rezeki melimpah, pinaringan lancar samudayane. Mugi sedaya usaha bisnis dilancarkan, dimudahkan, garwa putra mendukung sepenuhnya. Amin. Sugeng Ambalwarsa kagem Bapak Bambang Hirnowo. Bapak Bambang Hirnowo kaping 53. Ya. Wah, iki mesti pecinta wayang Slimen. Ketara ulang tahun nanggap wayang Slimen ya, Tru. Ya awak dhewe wajib matur nuwun. Gong, Piye mau sing ade metu mau apa? Rewel. udu. Ya piye rewel. Udu. Piye, Mas. Ya piye, Mas. Ngetan bali ngulon. Ana setan ra kelakon. Ya piye, Mas. Penak wi. Aku jane pengen lho ngopeni tembang-tembang sing ngono-ngono kuwi. Ah iya. Ana iki wis akhir bulan, bar iki ora ana tanggapan. Lah nembang ya apa? Ana Oktober wis akeh. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ki akhir bulan ya, Tru. Iya. Terus mengawali Oktober sesuk, Iya. ki awak dhewe timbali karo panjenengane Pak Tumiyono PT Widodo Makmur Perkasa. Tanggal piro? Tanggal 2. Rencana ning pendopone Mbayat ning gandeng suasanane kaya ngene mula dialihkan di sini. Ya Wis ora apa-apa. Atur sembah nuwun sesuk diaturi supaya padha mriksani. Ya. Ya Bapak Bambang Hirnowo iki selak ngenteni tetembangan. Ya. Kanca-kanca sementara iki ana sing ora mangkat terus. Ya wis ora apa-apa watun sak selane wong jeneng Slimen ki ora dipeksa. Slimen ki ora dipeksa. Ayo nek abot genduri. Dadi aku ora kepengin kanca-kanca ki terbelenggu. Heeh. Ngono lho. Ora usah kaya Elisa nganti batalke job. Aku mau wis aja sa nek wis lagu ya saguwana. Iki men kanca-kanca sing selomen do menyang. Iya. Ning wadene saka tresnane Elisa karo wayang Slimen dibatalke tanggapane. Ndak bisa, Pak. Saya harus ikut wayang Slimen. Oh, Ngono kuwi. Wah, wis termasuk ditambahi 150. ya. Awis gelem batalke job e. Ah iya. Jobe Elisa ya luwih saka kuwi. Ya gelem semono ora gelem ya wis. Kekuatane semono. Bengi iki formasi ganti ya. Ganti. Heeh. Sing ngendang jaipong e. Siap-siap mumet itu. Ah iya. Ora apa-apa. Ayo saurarane mbangane ra ono sing ngendang. Awis tenapa ndang jaipong telu kok. Ana jenenge ijen kabeh. Sengit aku. Iya. Tabuhan siji disarepi telu kok iso ijen bareng. Heeh. Terus awal tahun ra sanggo jaipong itu. Iya. Ben piye nek ora melu aku do melet-melet ora wayah. Diapure ora.
nyambut gawe liyane ya iso kok anggape ora. Kaya kowe iki sing ngopen-ngopeni tok ora. Ada ngopo arep? Ya wis ora apa-apa. Ya tetembangan. Ya. Nawala di aturke rek. Karo iki matur nuwun karo Bapak Sabari. Ya. Saka iki wis rawuh mrene ngaturi sponsor minuman suplemen. Wah, tulisane ra cetha ya. Minuman Superman ki maksude piye? Suplemen kagem warga laras sedayanipun. Oh iya. Sing botolan mau. Heeh. Matur nuwun Pak Sabari saka Bambang Lipura. Iya. Kok temumpuk nang ngarep gendar iki arep dombe sik gendar kabeh wae ya ora. Ming urung sempat didungke. Iki aja sok curiga to, Gong. Nek karo kanca penabuh kok curigamu banget. Ayo ngaturi tembangan. Ya. Pamundutan ana. Diaturake. Ya. Sik diwaca sik terus alon-alon. Ya. Engko ndak kliwatan. Selamat malam Pak Gunawan. Oh, iki Pak Gunawan iki admin. Ya, admin Wayang Climen. Saya mengirim bukti transfer sebesar 1,5 juta. Yang mengirim Agustina Rini atas nama alumni SPG Pangudi Luhur Kidul Loji Lintas Angkatan untuk nyawer Wayang Climen tanggal 26 September mau bengi. Saweran sudah masuk tanggal 26 nyaur hutang tapi lagu belum dikasih. Iya. Ngandel ora, Gong. Kapokmu kapan kowe? Kula tak matur wangsul gandhe Wayang Climen menawa namung kalih jam kula pun matur to. Sing ngurung apa? Iso ngaturake diwaturke selanjutnya. Oh ya ora apa-apa. Anak iki engko bengi ana sing nyuwun monggo ora iso ngaturake. Gek sesuk piye le ngaturke? Gandeng sesuk prai mang nyetel kaset teng omah mawon. Heeh. Duit kula balekke seprapat. Lho. Ayo kabeh kok ya. Lho. Masuk anu rekening listrik. Masuk rekening listrik ora. Ya, tak aturke. Heeh. Uga ana Amrih Basuki saking Tangerang nyuwun lagu Ireng Manis. Atur sedaya pandhemen Wayang Climen. Wilujeng wungon lan nuwun ing Gusti mugi wabah enggal sirna lan sedaya kados wingi uni. Oh iya. Ireng Manis. Heeh. Ireng Manis iki sing piye, Gong? Aku kok kowe Bagong sing apal. Aku kira pun ireng lecek ya. Apa? Tanten dasmu lho, we. Iki sing dijalukke ireng manis. Nek arep nek ireng lecek kowe akeh wae. Wah. Luwe lho. Ali pokoke yakin wis. Oh iya ora apa-apa. Ireng manis. Karo iki, saking Setro Kebon Jeruk Jakarta dumateng Woki mau bengi. Tembang kangen kula pun transfer sekedhik kagem nyengkuyung Wayang Climen. Oh iya. 300. Ah iya. Kari dhewe. Heeh. Ben ra apa-apa. Ya. Saiki sing mau bengi urung karo dienggo panglipur Bapak Bambang Hirnawa terus. Ya. Gubuk Asmara. Lah iki. Sing kembar ngaturake, ayo anakku wedok Agnes Yanandasari Nuring Tias. Ya. Yo. Wah, Agnes iki suwe ra nyindan kalunge monel saiki. Ya ampun ngawur. Pada ini melebihi. Kalung kesehatan lho. Ah iya. Kredit Ya wis ben. Ben to, Pak. Lah belum turun nih. ah iya urung medhone. Aku yo ngarep-arepe iki. Ya, gubuk asmara. Kok sumusul enten wana, Den. Mengke nek dipadosi Kang Rama dos pundi menapa mboten nampi duka. Kakang Semar nggonku prapta ning wana Tibrasara, musantuk palilahe Paman Yama Widura.
apa dene Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Nggonku bakal melu nunggu kelawan Kakang Mas Bungkus ing mapan ning wana Tik Brasara Kakang Semar. Lah nggih monggo. Iki alas sing gawat keliwat wingit kepati lho Ndara. Ampun adoh-adoh kalih kula kalih Gareng kalih Petro kalih Bagong. Mengke nek enten napa-napa ndak kula dicucuh. Banjur lenggahing Kakang Mas Bungkus menyang endi Kakang Semar. Nggih sekawit nggih wonten mriki ning anggere ditinggal mingset sedhela gumlundung. Elokipun bungkus kaya urip. Jabang sing teng jero sing pun 15 taun kaya ndrebala tumangkar sugenge ingkang neraka gumlundung mawa Prabawa Lesus. Niki pun tekan kidul rika iring alas ingkang mapan wonten kidul mrika Ndara. Miatlah tonang wineng samudra nglangut. Sak kabuncang sela-sela kaprapal wreksa-wreksa rubuh krana gumlundunging ponang bungkus atmajaning nata ing Astina Prabu Pandhu Dewayana. Awas 15 warsa mapan telenging bungkus parandene datanan dahar datanan kunjuk katingal saya ndrebala ponang bungkus saya gedhe lamun gumlundung mawa Prabawa Lesus kocap ingkang Onyang Madyapada nengge Sang Hyang Prabancana sigra manjing telenging bungkus. Nyong ambreng kadi karonaning kaswa sedo Sang Gandawastratmaja wis manjing telenging bungkus Sang Hyang Bathara Bayu ya Sang Prabancana. Mastuti dawing Sang Hyang Pikulun Bathara Guru sigra paring busana kelawan jejabang kemapan telenging bungkus sumping kudak sinumpet kelat bau balibar manggis kang belah tekan kendhagane kampo poleng Bang Bintulu miwah kekalung naga banda riwusnya rampet peparing Sang Hyang Bathara Prabancana sigra dedel kayuk ngakasa wangsul wonten swarga maruta. Aklar pandan monca artinon ler kekonang suram sorotetan padang kasor lan pajaring ora menggekono dasari mangsa katiga iladal
bebasan kaya wis tepung gelang kekalangan. Nggonku ngupaya wujuding bungkus. Lah dalah. Dewa paring pepadang kumrusak. Wit-witan padha rubuh, watu-watu padha kontal kaprapal. Jebul saka dayaning bungkus ingkang gumlundung mawa Prabowo. Lesus Prakempa. Cetha lamun iki dadi jalaran kasuwarganing Gajasena. Bungkus. Aja sambat kaniaya. Tak tamani gadhiku tak bedah. Wujuding bungkus dadi dalan nggonku antuk kasuwargan. Wis kelakon panjangkaning para dewa. Gajasena manjing tumimbal lair ana ngangganing jejaka ingkang mapan telenging bungkus mongko wis 15 taun suwene. Ora ta ya bareng metu lah kok blengah-blengah kaya ngono. Wah. Wedan. Ngebas suarane ngebas. Gedene ora jamak. Aku sapa? Kita pancen durung duwe jeneng. Merga kita lagi wae metu saka jroning bungkus. Ning ulun ingkang bakal paring keteng kelawan jeneng kita seksen ana jagat saisine. Gandeng kita iki dumadi saka laku, saka tapa, brata. Suwene 15 taun mongko ingkang bisa mecah bungkus ya kuwi Gajasena. Seksen ana jagat saisine kita bakal paringi tetenger Raden Bratasena. Sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadon. Ingkang sekawit kula nyumurupi bungkus dipun pulasara dening wujuding gajah. Teka sak mangke ical wujuding bungkus menika wonten jejaka ingkang gungaluhur. Permadi kita ulun jarwani. Ingkang pulasara bungkus mau jenenge Gajasena. Apa ta wigatine dene dewa dawuh lan Gajasena supaya mulasara kelawan si bungkus merga ora ana ingkang bisa mecah bungkus kejaba amung Gajasena tumuli bungkus disuduk nganggo gadinge Gajasena. Nanging sajake jejaka ya kadang mutu wae mapan telenging bungkus kuwi krasa lara gading dicandak dipotel karo jejaka kuwi mau. Iki kakangmu Permati, kakangmu ingkang mapan ing telenging bungkus. Iki wis ulun paringi tetenger Raden Bratasena. Kakang Mas sembandu Kakang Mas. Wah. Iki sapa? Iki adimu. Adi kuwi apa? Adi niku telo. Dikaki gula Jawa terus dibuntel dong gedang. Ae lemet. Jaluk wong ngomong ki kok jaluk ngono. Ngeli to. Ning alas suwe banget ra mangan apa-apa. Iki adiku. Iya. Jenenge sapa? Permati. Permati. Iya. Wah, lha kuwi wong apa setan? Jalarati lho, Pedro, Jalarati. Iki bendaramu. Lagi tepung pisanane ngunekke setan. Belum gaji. Durung menehi gaji kok sing ngunekke setan ya, Bang. Heeh. Oh, keparat iki. Hei. Ora sembrono iki. Iki juragan kita kok gunekke keparat. Sopo kowe? Kula adi panjenengan.
Abdi kuwi apa? Abdi kuwi sak dhuwuring ratu. Wes. Jengkol kita ora. Iya, omong ngono kok tak genake dhewe. Wong Petro ki senengane nggon guyon kok nek karo Bendoro ki nek ora dijak guyon kereng banget iki. Nek ora kulino jak guyon wah, tangan besi iki ya, Kang. Rupane kowe ora kedep ngono. Abdi niku batur. Batur ya. Batur niku tukang ladeni, pamane. Sampeyan niku wonten daya. Terus kula sing ngeteri wedang. Wah, ngono. Nggih. Nek dayoe ora ngelak, Dombe dhewe. Angel iki terus nek jelaske suwe. Iso tekan jam 12 iki nek jelaske. Heeh. Mengke nganu wonten pelajaran tentang abdi. Abdi nu pengrawite Pak Anom. Niku abdi. Nek pengrawite dhewe jenenge Batur. Batur. Berbahagia. Asosiasi keterampilan menabuh. Aku anu karang apa kepanjangan kok digolek-golekke. Aku panjangane ora digolek ora panjang-panjang. Ha iya. Wis saiki ngene, Petro karo Bagong aja diomong ya, mau dine omong akeh ning gara-gara. Iki disithik-sithik kele omong. Nggih. Mengko wong atua kita bakal tekan kene, Bratasena. sapa wong tuaku? Ah, mengko kita bakal ngerti dhewe. Wah, iya. Iki apa wong tuaku? Iki ya ngopo to, Mir? Iki sing diarepke Bathara iki Sinuwun Prabu Pandhu karo Dewi Kunti. Ah kok kowe teko iki ngopo? Wah, aku termasuk tuwa. Neng kowe dudu bapakne kae. Aku bapakmu. Wone murah. Oh, ngerti nek kowe iki bapakku. Minggat to kono. Iki arep rembug migati ndak ra bubar-bubar. Wah. Iki sapa iki? Iki sapa? Ndara sinten wau? Bratasena. Wah. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Ora bungkus pecel. Nih, kene tak maskeri cangkemmu ngene men ra omong. Wong kok arep kok kencengen. Kok ben ra iso ambekan. Iki masker apa kok ambune prengus? Tone ya apa? Cawet kowe. Bagong ki aleman wong lanang kok nganggo streaming barang. Men seksi. Wah, padha kawan kira. Petro ki medun apa ya? Nggih, nacepane ora nganu kok ya. Bratasena kowe alian kene. Yo. Permadi wis nangis iki wis kakangne wis slamet kok dadak senggrak-senggruk. Menika trenyuh. Krana Kang Mas kula sampun wilujeng pukulun. Nah iya wis ora perlu ditangisi wong jeneng seneng kok ditangisi. Minggir iki sih urung ngerti tata krama nek kedengkul sirahmu malah. Inggih. Wis kana tengok mburi kana. Inggih. Bratasena pindah kene. Lah kowe pindah ngendi? Aku nek sing tok kontrakan aku pindah. Oh, iki tak buang lho. Aja. Dewa kok dibuang ora. Aku dewa kok senengane ngelucu ora. Tak maskeri po. Wis ora. Ulun kene. Ah, wis. Iki abdi-abdi iki. Dilingguhi ndase wae napa kok. Ina lalu. Nah, kuwi pernah. Wah, ayo gagasan yo, Pak. Lah wong kuning ora tau kena sinar matahari. Neng jero. Wulune kok dadi wis dawa-dawa ya tahu wis. Ayo ketutupan bungkus kok. Iki aku entuk pentas ora iki. Ha ngopo? Aku ditutupi. Ambo ya golek engkon sing jembar.
wis ora eksis nek carane ngene. Ora tengok kono, kuwi kono sing lingguhi. Sinten? Lho. Puntadewa kon lungguh ngendi? Oh. Ya nek melu nek ora. Nek Puntadewa di acara ora iso mangkat Slimen. Ayo. Wis kowe ngandani ngayal. Puntadewa saiki iso ngendang Jaipong ya. Lah iya. Pukulun sembanku nalika semanten wonten atur saking Yai Ama Widura bilih anak kula bungkus sampun luar saking panandang. Pukulun kadang kula kados pundi? Ya, ora kaki wis padakno. Jejaka ingkang ngadeka ning ngarepan ulun ingkang gagah pideksa iki ya Atmaja kita ingkang tapa brata telenging bungkus 15 taun saiki wis luar saka panandang Pandhu. Anakku. Oh, anakku. Anakku cah bagus. Anakku bocah jento 12 taun nggone sira nglakoni tapa ning telenging bungkus. Dina samengko wis ruwat panandangmu. Ayo, iki tumuli ulun paringi tetenger Raden Bratasena. Menapa kula badhe kepareng-paring tetenger Pukulun. Nah, monggo. Jerku ya anakmu lanang kula aturi nyekseni. Bilih sak mangke anak kula badhe kula paringi pusaka asma Raden Gandawastratmaja. Gandawastratmaja prayoga, Pak. Gandawastratmaja kita kuwi jejuluke Prabu Gandawastra. Gandawastratmaja dadi putraning Prabu Gandawastra. Inggih kasinggihan mekaten. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Ya, iki sapa? Iki wong tuamu Sudarma kita, Prabu Pandhu Dewayana Nalindra Ngastina. Wah. Pandhu bapakku aku ngaturke bekti. Iya tak tampa cah bagus. Lah kae jeneng mburi ae sapa? Iki kadang kita. Kadangmu tuwa, kakang kita, ya kuwi si Puntadewa utawa si Pambayun. Wah, Puntadewa kakangku aku ngatur Bratasena, Gandawastratmaja pun kakang tampa. Aku mbiyen ora tok jenenge Ismayatmaja. Diapure kaya dingklik ngene kok. Ismayatmaja. Ayo saura-urane iki ora apa to jenenge Nayantaka Putra. Aku ora tok jenenge Bogasari, Pak. Bogasari. Wis ora nyambung kowe. Bapak jenenge Bogasampir to? Heeh. Anggepe kowe minuman apa piye? Iki ditekdan ae ora jenenge kok Bogasari ayo ora pas kaya. Wis kanthi marang Kraton Negara Ngastina. Waduh rampung kok. Heeh. Tapi ya digawe kisruh supaya rampung-rampung ya. Adewe wira wiri wira. Mah kesel itu. Heeh. Wis kliwat 5 ya. Oh, iki nek apa diitung rupiahan ki wis. Pak sapa ki? Pak Bambang Hernawa ki wis tombok. Diwone ngatos suara. Aku kula niku lucu ora tego guyu ora apa-apa. Aku dadak bantu guyu niku ning ati lara lho sebagai seniman humoris. Niku nek sampean ngendi kaya ngono padha karo nyepelekke kula. Wah, dewa ajiar nang. Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu kok dikira meng gojekan. Lah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing dulu? Oh. Pak. Rene. Lah ngopo? Aku senget kok kene gabung kene. Iya.
Wis nang kene jagongan wong papat wae. Semar, Garang, Petruk, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye lho kahanane Covid kaya ngene? Aku ya. Aku rada ngene. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarang ora mung merokok ya, Tru. Heeh. Pentas barang ya dilarang. Ah ya ora apa-apa, pokoke nampa apa anane. Ah iki ngene, aku ngono. Wah. Lah iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakan edan e. Pokoke nek kono omong dimentahke ya, Tru. Ya. Kukulun bombong raos sing manah kula. Dene sak mangke anak kula sampun luar saking bungkus. Kowe mangkok apa bungkus? Ah makno. Aku dimangkok wae. Aku dibungkus. Ya kaya ngapa senenge wong tuwa ngatase dikira bocah mau ora iso ndrebolo ning jerone bungkus bareng 15 tahun kok isih urip mongko bareng luar saka bungkus lah kok semono gedene. Tak obati kok iso semono gedene iki tanahe obat mesti ta, Man? Mula dhewe wajib ngaturake syukur marang pawasaning Dat Campur Wengdan. Muji syukur paring boga lan sandang kamurakapi. Kapok. Don duwe tata krama ora? Kae sing ngendika wong tuaku, sing ngendika dewa kok mung dimentahke ro suwasu. Ae bapakku kok dhisik waduh banget kae lho. Napa dilapori karo Gunawan? Waduh Pak, pengendang 3 mboten menyang sedaya. Pengendang apa? Pengendang Jaipong. Ora masalah. Wis ora usah dikabari meneh. Ah iya. Kok apa-apa kok njome ngarep darah tinggi kowe anggere kancane jale bebas. Kancane ora mangkat ora apa-apa. Ora apa-apa, ora masalah. Nek suatu saat kanca iki ora mangkat kabeh do kompak. Monggo kanca-kanca duwe grup WA sing kowe ora ana. Nek nang kono terus do kancanan ora sampeyan men barange diskaet ae. Oke, ora masalah. Aku tidak gentar. Ah iya. Aku mayang nggo cangkem tok tegel kok. Amalane cangkemku to. Ah iya. Engko nek sing nanggap protes monggo aja dipotong pinten. Sing penting kula ampun nganti medun saking kalih dosa. Lho. Oh. Apa wong arepe menang terus? Apa ana sing wong kalahan? Tak takon ora ana wong arep wong iki golek kemenangan. Ah iya. Ki ana sing nyuwun mau saka Pak Antoni sapa, Sak? Pak Antoni sapa? Kartono apa Antonius? Oh, Artono. Artono apa Antonius? Ayo kowe iki dadi siji. Antonius Kartono. Oh, Pak Kartono. heeh. Yo, Nyidam Sari. Ya. Nggo tambah-tambah. Ah iya. Terakhir ya. Ah iya. Ora apa-apa. Berarti esuk kumpul iki. Kumpul. Ah iya. Besok dadi tantan. Hah? HP ku ngapa? Oh, ana. Aku nek mbukane apa tak anggap ra wedi apa? Wedi aku. Nek ana Pak sing nyuwun lagu ra trima. Heeh. Wis transfer 1 juta terus engko WA aku ngunek-unekke. Lagu apa itu seperti itu? Sini balik karo tengah. Wah. Tuno malah. Ya ora ono. Wong transfer kok dijaluk bali. Mas Gunung. Oh iya. Nyuwun tembang Setya Tugu. Oh iya. Setya Tugu po. Setya Tugu. Aku nek ora manut tulisan kok salah. Tulisane Setya Tugu. Oh. Aku kang Setya Satugu. Wedi tekan saiki ora rubuh-rubuh. Setya Tuhu karepe. Setya Tugu tambah meneh, Tru. Ah iya. Fotone ndi? Oh, saking Pak Supriyanto. Ah fotone ndi? Oh iki apa ngisor iki apa? Lho, wah iki kok wah foto kok lanang wedok iki foto apa iki? Ya.
Setya tuhu engko diaturke Mbak Ayu Purwalestari sak Cidam Sari sik apa setya tuhu sik. Sing alus sik. Ya. Setya tuhu. Setya tuhu. Setya. Ya. Ayo Mbak Ayu. Ya. Mbak Ayu ki kudune sing alusan piyayane ya alusan. Heeh. Oh, piye? Ngadeg. Mergo nek cepet ngentut. Oh. Ora yo. Apa ya? Nggih beto tabung. Hah? Beto tabung. Tabung apa? Tabung gas. Wah, ayo wis ora komen aku. Rawani aku. Heeh. Yo, Nggih. Napa niki? Setya. Setya tuhu. Heeh. Setya tuhu. Setya tuhu dawah Setya Martono iki maratuwaku. Sapa? Maratuwaku. Bojoku nang kene ndak muring-muring. Yo. Lho halus to suarane. Penak nek iki. Sing lanang bareng gondrong kaya mandra. Jarene kaya pemain band niku, Pak. Ben ambyar apa? Ini wingi bar buka cukur ya tok tutup. Aku ora ngajar ya, Son. Ulahe wiyaga. Wo, to. Aku kira buka cukur. Heeh. Tak tulisi tukang cukur rambut ngisor pelem. Wong aku lek buka nang ngisor pelem. Heeh. Aku karo Parjo sing ngenongi peleme dibusak. Sedina ora ana wong tukur, ana tulisane dadi tukang cukur rambut ngisor. Ha ya wis piye? Wah, edan aku. Mbok nek wis tau krungu dagelane iki rasah guyuran. Nglarak-nglarake wong lucu. Ngerti aku potong nganggo oncor. Man kemritik. Kendel wae. Sarambut. Adoh. Lho, wong bebojoan ki datan ginggang sarambut nadyan adoh cakete ngati. Wah, nek aku wis ora iso gathuk karo bojoku. Mergane. Aku kira saiki duwe aji-aji lembu sekilan. Wae lah edan nek. Monggo aji-aji lembu sekilan ki ketoke kena ning ora kena. Heeh. Kacek sekilan. Heeh. Gek bojoku ki ya bar meguru entuk aji-aji kol buntet. Aku lembu sekilan kono kol buntet aja wis kaya kenang ning ora kenang. Ora ana kol buntet kok lemu. Wah, wetengmu wis ketok gedhi ya, Yuk. Nggih, Pak. Niki ajeng 5. Sok ora
ora distageni kenceng-kenceng. Nggih mboten. Mbak bocahe ndase benjo. Oh tenan kok ya. Sing benjo. Mboten nenten sing benjo kok. Ah iya diweling anakmu ki karo tok lus-lus nek bengi diweling. Nggih. Nggih menyang nek pun metu dibenake. Ora usah. Kok ora usah kok dibenake. Maksudnya anakmu ki sok diweling nek wetenge dilus-lus. Wah nglono cah gundul. Slira-sliri cokoten le. Sapa kuwi? Wah, wis kuwi. Panjal maneh jajalanan. Napa gundul nggih? Kowe gundul kowe. Gleling kae. Wira-wiri. Langsung wong lecak wae ndak tuman. Termasuk dajal. Wow. Nggih benjang kula tekonane. Kuwi kaya makhluk abstrak. Oh, to. Godane Astral napa abstrak? astral. Dadi godane bocah nang jero weteng iku jan keparat tenan kuwi. Aku iki ndak iso mlebu rambutnya tinggal coba kok. Ketara ya? Ketara nek. Kuwi ketara. Duh. Kok jelas banget ta ya. Kan. Das kok rambut pisah. Ya terus ke. Oh, dong guyu cekikian. Yo. Yen cedhak tansah mulat. Bolot ki mulai alim kok. Sida asih Wah, iki Pak Tumiana ya chatting terus. Wo. Minta lagu ricik-ricik Banyumasan. Weh lah ganti biasane aja turu sore kaki terus tibake sambung wanci dalu utawa bajing loncat. Ha iki ricik-ricik kok. Heeh. Pak Tumiana nyuwun. Ha iki ricik-ricik iki gaweane sapa iki? Wahyu. Wahyu apik Wahyu. Heeh. Wahyu kan asline saka Kebumen. Oh. napa pun pindah? Hah? Pun pindah napa? Asline Kebumen. Oh, asline Kebumen. Nang cilikane nang Berbah. Oh. Asli Kebumen ngombol apa men? Ngambal. Ricikku mricik banyune wis teko sedhela maneh. Grimise kok banyune. Ayo ora grimis dadi banyu. Ngayal dibenerke kok ya. Pindha mimi lan mintuna ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib Weh lah, ono meneh. sida enten mulai Pak. Oh, Pak Tumiana menyapa diriku. Oh, Mas Bagong, hola. Wah, hola iki basa ndi to? Hola yo ming halo dibalik. Ora nek cara Argentina ono halo iki hola. Lho, aku tau ora ono. Wah, iya. Hola, nek iya si. Oh. Nek iya si. Iya. Aku isane ning kono seminggu ya ming ngono kuwi. Oh, iya. Hola. Sida
si karo nek terima kasih gracias. Wow. Nek terima kasih gracias, nek toko gede Gramedia. Wah iya. Toko buku. Nek yayaan gras-grasan. Tak mondasmu lho nek. Guyu kok men silik. Yo. Aku kang setya satu Meti nganti saiki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.